Satriya ing Plongko mati kekasih Raden Angka Wijaya ya Raden Abimanyu. Manjing madyaning wana munggah gunung mudhun jurang. Ewoh yen pambudi Sang Binagus. Cecenging batas Sang Angka Wijaya. Ibarate kaya sumong gotang kang dadi penggalihe. Sebrandene Sang Angka Wijaya kaya kelangan ageng-agengan. Ibarate kaya wujuding cahya ing aweh katentreman ing batine Sang Angka Wijaya. Sawetawis para Pandhawa mentar saking negari. Mangkono Wijaya pangendika Sang Angka Wijaya ing sanggane para awan. Samar pamoring suksmo sing lumayu winah ing masuk Tiba-tiba. Semua berdiri.